latihan sik weh. Wong jeneng kowe Joko Kebal Paidu. Iki latihan sik weh mendingan. Iki yo main abot iki, gitu. Terima kasih. Ayo, berusaha bareng. Mana awakku gede kira tak jajal mbek wong. Piye cara jajal awakku ki? Aku kudu piye koyo ngene. Ya wis seger kok ini. Joko kentir yo nopo lho. Aku latihan, Pak. Latihan matane gendeng mulus ngamodar. Kok segendeng aku latihan lah awakku seger ngene kok. Aku lho sebagai penguasa daerah kene. Aku isin danak kowe. Aku yo ngerti mlakne aku meh dadi kok jenenge Olahmu kowe yo saka cilik sampai gede beban tok nggo aku. kok beban tok piye to, Pak? Posisi kene gegeran mbek kono ngrebutke kekuasaan kowe rak tau melu. Jarimu Joko Kebal Paidu. Delele aku cek dodol es teh. Dewe Kebal Paidu kentir tok. Piye to ki? Dodol es teh ora, Bu. Kabar-kabari sik kok. Rak main belas sih. Yo sesuk pernah dikabari no. Kowe cilikanmu lho. Entuk ringking kok songo utek. Sebenarnya entuk ringking. Songo to. Lah polomu ning ndi gendeng. Poloku ning ndi meneh? Ya Allah Gusti. Songo wis apik no. Saiki ngene to Le. Murid wis 11. Kowe ringking songo kan gendeng. Sing penting ringking, Pak. Ngene wae. Sik, Pak. Ki rokok ketinggalan. Olahraga mbek ngerokok bareng. Kowe ya udah tudut tok kerja ora njagake atensine wong-wong tok ning bapak iki. Aku bangun iki kabeh. Tak nggo masa depane anak-anakku, tapi kan kudu ono sing neruske. Ora modelmu koyo ngene. Lho aku kudu piye nek ngene, Pak? Wis saiki ngene. Kowe tak kei dawuh nemoni petapa. Ning ndi kuwi? Ya ancer-ancere ngisor wit pring. Wonge petapa. Nek jeneng pastine aku rak pate odong. Tapi ciri-cirine nggo sorban ana tompele ning kene. Kok kiai no? Wis kowe golekno, kuwi petapa sekti. Kuwi sing biyen tau ngeki ilmu aku. Bisa ilmu ya kuwi ya. Aku percaya lho Pak iki Pak tak parani lho. Saiki kowe tak dawuhi kok ngono. Siap. Wis